sing angka 3 iman. Iki luwih penting. Ayo sugiya ning lek imane ora kandel. Kuwi cok kala mangsa ndadekke bubraing mungguing kula warga. Mula babagan ibadah iki diukur saka nggone bekti karo Gustine jumbuh lan agama kang wis rinasuk. Perintah agama kudu kepiye? Mula perintah agama ki agama apa wae kuwi becik kon bekti karo wong lanang, kon mituhu karo wong lanang. Iya. Kaya ngono ya ya. Saya bengi iki nggone muji marang Gusti panjenengane Ibu Warsini dipujekke wit kinandhut nganti linairake nganti ginrawentah tekan dewasane teka palakrama kekudangane wong tuwa ora mulya anakku bisa dadi wong sing bener-bener piguna tumraping kulawarga tumraping bebrayan agama lan negara. Oh, kaya ngono ya ya. Mula wong syukur iki ora merga akeh bondo donya gedhening rejeki iki ora. Mula sing diarani syukur entuk kaya sithik disyukuri, entuk kaya rada akeh disyukuri, entuk rejeki saya akeh ya gedhe syukuri. Ing kono bakal ditikelake nikmat sing bakal diparingake. Mula wong iki lek mung pijer sambat, cocok kala mangsa malah dilaknat. Mula sing apik ayo bebarengan nyuwun marang Purbane Kawasa dimen kecukupan ing samudarange. Lah perkara ndonga iki gumantung ning dewasane dhewe-dhewe.